kecengengesan. Oh, ini rambung. Isor tak pasang dubur, ya. Malah tadi ini kaya gini. Ya, ini malah apik. Apik enggak semua. Apik tenang lho, Kang. Tadi apiknya, piye? Kudu dijelaske, ada ngendi apiknya. Apiknya ini naik ke sekolah kadoan, itu masih melorot. Melorot? Selap. Selap. Berarti kayak kakangku, kayak mesti untungnya cepat. Ya. Nah, tadi iya. Ngerti. Orang saiki kok, aku ngerasa ke bojomu dek gigi kok ngancel ke tenan. Ngancel ngapa? Kowe iso ngajar bojomu apa ora? Lah ngapa tau persoalan ini apa? Lah aku rono kok. Lanuun di, lanuun di. Mau diteket tak wae ora disambut ora ngapa? Kowe iso ngajari bojomu apa ora? Lagi ngelakoni. Kowe iso ngajari bojomu apa ora? Lagi ngelakoni. Kowe iso ngajari bojomu apa ora? Lagi kita tenanan. Kita tenanan. Nganyel ke, rambok nggih kan monggo pinarak napa ajeng dijarangi napa pripun? Ya ora dijarangi to, Kang. Aku iki aneh. Aku iki kan ngakoni bojoku kuwi. Ngakoni? Heeh. Weh. Kok pinter men bojomu nglakoni? Oh, ta apa bisu? Oh, ta apa bisu? Apa bisu, Mbok? Doya gaya ora tak meneng menteleng ta. Oh, ta apa bisu to? Heeh. Wis pirang taun ne, Bos? Ta apa bisu malu? Lagi rong dino. Loh, lah kok iso mung rong dino? Iya, kan kene lakone kan telung sasi. Lagi rong dino kowe wis teko. Malah kowe ngono-ngono ki aku iki. Oh, mergo bisu ya mergo aku teko ngono to? Ora, dek ya dene iki nggih masalah. Masalahe. Masalahe kan nggon tanggo desane kono. Heeh. Iki sesuk alami ngene. Ngeri. Kowe cerita karo kakangmu, ngene mbak. Apa aku iso sabiyantu karo kowe? Dadi tanggane bojoku kuwi. Iki kan mati. Biar dikubur karo wong kampung yo ora leh. Lho bayangno, pinanti urusan polisi lho. Ora lapor RT. Yo lapor polisi. Ora nganti urusan polisi. Nganti urusan polisi. Oh, oh. Lucu kok dadi batang dikubur ora etok. Sing dadi batang sapa? Lah mau lho ana wong mati mau dikubur ora etok. Ora mergo niki lagi mati separo. Oh, mati separo apa dipendam separo ngono apa piye? Lah iya mbok menapa iso iso pukul awak liya kan ya iso lho. Lah iya. Heeh. Awake dhewe seragame anyar. Ya ta? Rong taun ora pentas. Ya ta? Ya saiki alhamdulillah teko dinas kebudayaan maringi panggonan pentas. Oh. Orang tahun ora neng festival lho. Ya toh festival toprak ora neng. Lah iya kan kabeh nonton keadaan. Keadaan piye? Ya keadaan posisi COVID-19 ini bahaya lho. Bahayane? Bahayane we cedak tok. Ini ketularan. Cedak tok ini ketularan. Ketularan. Sebabe? Sebabe ya abamu kuwi neng bindi. Apapun bener. Yang dinding. Mergo harus saiki kan diterangke harus prokes. Prokes singkatan dari protokol kesehatan. Nah, saiki ngene. Iki ra pakumpulan ketoprak Surakarta disingkat Pak. Pak. Pak apa? Pak. Sapa? Sapa? Wong kae lho. Pak Suro kuwi kepala
kepanjangan dari apa? Oh, perkumpulan Pakempalan Ketoprak Surakarta. Oh, Pak Suro. Kowe ngerti pimpinane sapa? Sapa? Weh, Kanjenge Dipo. Iki dadi kanjeng to. Ora ngerti kowe. Berarti iki wong jero kuwi. Iki wong jero. Oh. Ora ngerti to kowe iki. Bagian Keraton Kidul. Eh? Bagian Keraton Kidul. Heeh. Oh, aku ngerti nek kuwi. Pi. Ah kuwi kena keturunane Kyai Slamet ya. Keraton. Ya ora to. Kae apa jeneng kuwi pimpinan Pak Sura komandane dibongke lumayan. Lumayane. Loh. Lah iki nyatane Pak Sura diparingi kesempatan iso gelar ketoprak iso pentas kok ngene iki. Kok kecamatan Jebres eneng. Neng. Kok Banjarsari eneng. Neng. Kok Baluarti eneng. Dadi memang seluruh ya perkumpulannya. Lah kira kaya kangen-kangenan wis suwe ora ning ketoprak lah saiki kangen-kangenan piye aku ndak meneng buri ya mu diteke wae ya karo kanca-kanca kuwi diteke wae ya kok diteke sebab e lah kan ya aku lu mudeng to ya kan biasane nek kangen-kangenane eh Bambang ngono lah kuwi ya ora Bambang iki sapa kancaku kan jenenge lah iya cocok jenenge anak Bambang lah ngopo eh lah ngopo eh lah ngopo ya pokoknya aja mbak aku diperiksa ke apa? Lah aku kukar kukur kan ada mau kukar kukur mbak diperiksa ke gajah ini mah ngelonnya nengdi kowe ini orang ini cangkriman apa ngapa? Ya cangkriman, kok tak upahin mis kok tak sepon ke Pak Agus gajah? Pertanyaannya apa? Gajah ini mah ngelonnya nengdi manggone? Yang kandangin ya neng kandangnya itu ora iso nah neng di eh? Neng di gajahnya dulu aku lali hahaha dokmu eh apa? Kandangnya gajah saya ini wis bedaannya gajah nganggung bahasa Indonesia coba bedaannya aku apa iso alah kue bedaan itu ngunurah mudeng no. Iya kue sopra apa jenengnya bedaannya gajah cilik karo gajah gede ya kita beda lo gajah cilik karo gajah gede mesti bedane no le. Bedane bedane piye? Oh, ayo awake kowe. Rodok rene to. Awake mesti gede gajah gede. Heeh. Ya ta, terus buntute ya dawa buntut gajah gede. Salah. Ya apa? Kowe carane kepengin ngerti? Ya kepengin ngerti lho. Kepengin ngerti? Apa bedane gajah gede karo gajah cilik? Ya kepengin lho. Diayaki. Diayaki ini ah disaring nah lagi cilik-cilik dadi kok kepe dadi bedaanmu koyo ngono kuwi oh piye ta kowe piye piye asa iki bahasa Indonesia apa gajah itu hanya di mana nah ya ta disara ala nono kuwi nek maju-maju ora kena mic eh? Lagi apa? Itu lampu gajah itu hanya di mana? Hanya di mana? Eh, mudeng lah kowe. Ya. Ora ngerti no. Ya kan mesti ana kandange to. Alah, gajah itu hanya ning mburi. Kok nang mburi? Anak ranggoha jenenge gajah. Iya. Ya ora. Iya. Ya ora. Tengengesan. Ora tengengesan no. Saya gajah dili neng di, saya tak takon. Eh? Gajah. Dili yang neng alas. Oh, pinter untuk anen. Apa? Ngabur. Neng juruk. Salah. Dan neng di. Ini yang harapan dulu dia. Di urak kita om. Lah, yuk kita lagi dili. Eh? Lah, kau kita pura. Orang neng gajah neng di. Lah, yuk kita lagi dili gajah. Ngabur. Wow, alah. Wes sama musik. Musik apa tak tangani no. Alah genah setong gitar. Anak ini. Ah, kentrung, kentrung. Ini. Bas petot. Ya, ini. Genah setong biola to. Cek. Biola to. Ngawur. Nang apa? Iwang tengeng
Oh, biola itu bener. Ah, biola ngene no. Masa ning biola ngene ra jenenge tene sirahe. Oh, alah. Ngono ya. Ngerti ta? Lah ya iso musik. Ya iso no. Pinter no. Alah. Iki apa? Ya. Ben nek wong ngerti wong musik iki apa? Oh, apa kuwi? Apa ki kerangge? Apa ki mau kerangge? Kerangge pira musik kuwi? Kuwi iki ketipung. Ketipung iki ngene. Eh, shh, eh, iki ketipung tingkat. Dadi ngono. Hei, ngerti pira, he? Ki, ya biang gas. Nah. Suara suling iki piye? Kleru. Ya apa? Suara suling pi munine mung wira suara kempul mung wong ora percaya ya. Ora percaya no. Lagune Kambang Suling piye? Kambang suling kumandang suarane. Oh, terus. Tulat tulit kepenak unine. Nah, terus. Oh, unine. Kuwi suarane yo ngono kuwi. Ya iya, suarane kan mung ora tuli-tuli-tuli to. Ha. Ora. Ora ngono. Heeh. Ha kok pinter kowe timbange aku. Mbok kowe iki aja mundur-mundur kowe iki nguduri padepokan lho. Apa iki genasu iki ringkeh lho, iki ringkeh lho urung oleh bantuan lho kowe iki. Kok iso ringkeh? Iya, bantuan saka kebudayaan durung teko. Ya, oh iya kandane arep direhab kok kraton ya. Heeh. Iki jane ape iki digambari apa? Eh? Digambari apa? Iki digambari kowe ngene. Sing ngene kan lho, kaya ning gladak. Ora elek. Lah apa? Lah iku ora pas. Lah piye? Iki nek digawe gambare panitiane ngono iki. Ape? Dadi iki terus kene gambare setengah badan dipo. Heeh, iki sama datang ngono kuwi wis karo kene. Dadi wong ngono kuwi wah wis. Monggo. Monggo. Wah, iki nyenengke banget. Wis sik dipra kowe. Ora. Hah? Bocolmu ora apik. Lah kowe karo aku ora kompak lho, Kang. Jenengan karo kompak kok ora tau kencan kok kompak, rondon ora tau manggung kok. Ya berarti blangkemen kowe. Eh? Blangkemen. Ora blangkemen. Seniman kuwi butuh wadah. Oh, gitu. Butuh wadah, difasilitasi, terus dikei nggon, ijine gampang. Nah, ayo mulo kuwi iki matur nuwun ngono lho. Oh, matur nuwun. Iya ta? Solo kuwi kumandang suarane. Kota seni. Ya ta? Wes ora ngono. Iki kempul ya. Piye? Iki bendarane awake dhewe nek di awake dhewe iki ngenteni nek kene ora ndang rawuh-rawuh iki lho. Ora, dhek iki bendarane awake dhewe iki kan senengane kan iwak bajing. Mosok? Lho, dhek nek ngalah iki golek bajing. Oh, iya ta? Iya. Endi? Wah, galak kene ndak kecanu. Oh ya tau, apa tau? Anu juragane, bendarane awake dhewe iki ya isih tetep panggah ya. Oh iya panggah lho. Oh ya kene iki ndamoe darane bajing jebule slayer ta. Iki saking pundi jenengan? Soko dalam kepatian. Oh, ndara aku soko bidu. Anu kalau mau litih menapa? Anu mau laku ae. Oh, pindah. Wong nrimo ngene iki. Oh, ora koyo kowe titi-titi njaluk gendong. Sampun dangu mboten kepanggih kok sampun ra dilemu. Nggih, kita sajak susune jenengan. Nggih. Sak peloke itu garwa ngono kuwi. Ya ta. Anu mbok sok dolan-dolan. Nggih.
kamu beten mari menopo menopo. Dolane dolane kencing, dolane awake dhewe. Lah sing domah iki benderone awake dhewe lho. Lah ya dolan-dolane gubukene awake dhewe ya nyok. Oh, dhek kok dolan. Lah ngopo? Kowe badunar dari bantuan. Lho, lah piye nang genah lho? Ya ora perlu awake dhewe iki wis suwita ditompongi wis matur nuwun. Ngono. Ngono. Aku mbiyen mlebune ora dianu kok ora dites kok. Ora dites. Ora dites. Langsung mlebu ngono. Langsung mlebu. Dites apa? Tas mata. Ya dites kamu jeritan ngono apa piye carane? Oh, kowe iki berarti ndabane ora di ngono kae kuwi. Sampun pinten mulang. Apane? Anggenipun nggarep bibi. Wes mulut ta dadi semangatane sresa. Ora digojekan wae. Ngene digojekan ngene. Kok mboten gojek pripun? Wong kula mriki kan gojek kok ora gojek iki. Aku dhewe wae ngene iki ya kangelan. Kangge. Wong amplope ya wis ditampa, ya ta. Ning yo perkara nang isine mbuh ya ora ora ngerti aku. Aku ora penting kuwi. Heh? Ora penting. Piye? Wong iki kaya lagu amplop yo. Piye ta? Ditulis iki amplop suwung. Kuwi serape nak banteng ati. Contone tak untut. Wah, kopong nak ngono kuwi. Anu, gandeng kula sampun gedhe. Piye? Kula wonten mriki men sampun sang. Nggih. Ambo injih kula niku dipun nindakaken anggenipun kula menika pangkat kula. Ya kuwi engko ditaker saka gaweane sampeyan kuwi. Sekawit demang kok. Demang terus wae. Menika merasa jembrake kok niku wis ora patut kaya ngene. Wong iri ngene iki lho. Ora iri menyatane kok. Aku karo kowe mlebune sik aku. Nggih to? Ya, tapi kan padha-padha to. Engko yen ngatonake apa jenenge pegaweane kanthi becik mesti diundhake pangkate. Wih. Iki ngene, gedhe kolot. Mboten ngono wae. Sopo? Namine sinten? Gedhe kolot. Oke, mulo kowe iki. Lah kok jenenge timbang jenenge kelantung? Ayo. Ya apa kelantung kan timbang kolot. Ya kolot ora apa-apa. Ide kersanipun. Ngene. Dadi tekaku ana ing pasir dhuwur nalika semono kuwi lah janjane kepengin golek sisian. Manudya sing pasuryane kuwi jebles karo ibuku kemudane. Salah gampang. Iki gampang namung golek niku lho patrake kula arek ditata. Eh, arek iki ngopo? Anu badhe anu to. Dados Kanjeng Rama ngutus panjenengan dawuh panjenengan pilih panjenengan menika dipun dawuhi pados sisi. Iya. Iya. Bener mangkono. Nanging rentek-renteke ngatiku panudya ku mau kudu jebles pasuryane kelawan ibuku kemudanisi. Ibu sanggo panjenengan. Gampang. Senajan to ku ibu palon nanging katresnane kuwi ngumpuli ibu dhewe. Wah. Mbok golek liyane apa rene to? Ya ora, iki wis permintaan kuwi. Anu ponakanmu kae ponakanmu kae nek ya beda. Ponakanku kae ya wedok. Ning ponakanmu kae nek arep tembung sapa ya ora nyawang apa ora ora disawang apa-apane kok. Kae wong ora weruh ya. Oh, buta ta awake. Tapi nek ponakanku iki jine ya memang manis. Cuman ya kuwi irunge rada ndang. Dadi yen udan-udan kuwi mlebon banyu terus. Ampun niku. Oh, iki ngene. Dadi ngene cetane. Aku wis entuk sisi kene. Keporo malah dino iki, aku piayo sikire duber. Piye? Oh iki dienggo ngerem kok. Wong ngerem. Ora diar. Iki kersanipun aku ngeblong ya ora apa-apa. Kersanipun keporo wektu iki aku bakal tumuju ning keputren. Keputren pundi? Keputren pasir dulu. Wantun. Yo wani aku wis iki tak toto, tak rantam supaya aku bisa mlebu ning Pak. Ning keputren pasir. Kulo iki. Sampun iki, kowe rasa? Lho, kowe ning keputren ora? Aku arep melu karo ngopo? Hah? Arep melu. Dereke jenengan lho, nenek jenengan iki kowe rasa? Ora sah kowe. Heh. Pinter aku malinge. Heh, pinter aku, kowe karo iki malinge pinter aku. Lho, menika kan badhe badhe maling ta? Aku bakal ketemu karo putra Wuragile. Prabu Kondodo, Adipati Kondodo. Oh, alah. Cipta rasa alas. Sing jek iki. Ojo, wis wis ora katut. Kowe tuwa, margane tuwa. Iki ngene. Apa? Lho nek iki. Dicae. Lho. Kowe sak ngono ora tak keparengake nderek. Oh. Sebab mengko iki wayah bengi. Mengko yen nganti ana prajurit sing tunggu kemit, mengko dak konangan. Lho, kulo tak butuh sarung. Sarung perlune? Lho tinggo ndelekno.
Lo tak anggo topeng, mungkin rak ora ngerti kula. Ning rak mung ngerti untuk kula. Ora. Nggih, ha? Paling ora janung sulmu apik. Ning ora apik ora sangsu. Ya, ya wis. Kula mboten pareng dere, ora tak kepar kae dere. Oh, ngaten. Tapi ana kene. Nggih. Wis, aku budal ya. Hati-hati. Rono. Aku Rono. Oh, kowe Rono? Aku Rene. Ya.